Sampeyan tak warai. Misalnya Zaid itu kafir swidak tahun. Nurungokno tenan. Ini fatwa saya resmi mengutip semua mazhab ahli sunnah seluruh dunia. Zaid itu kafir. Zaman kafir biasa demenan, biasa ora demenan ya kawin mbek bojone iku ora tau napa adus junub. Terus dia datang ke saya, bilang, "Gus Pak, saya ini mau mukmin." Kok terus saya ngomong gini, misalnya saya sok suci terus saya ngomong gini, "Ya sudahlah kamu mandi dulu." Pemana aku tak suwe monggo-monggo. Tak gawe notes ngujuk saya. Itu semua fuqaha mengatakan saya ini bodoh sebodoh-bodohnya. Bahkan ada yang mengatakan saya ini menjadi murtad. Saya yang kiainya itu menjadi murtad. Karena kalau ditunda sampai dia mandi, berarti ada waktu seperempat jam dia tetap kafir gara-gara saya salah perintah. Apalagi nak tak jangan ngetes sih, pemana tak jangan mangan pizza sih. Itu kan berarti saya memberi waktu dia 1 jam yang harusnya dalam waktu itu dia sudah mukmin gara-gara aku akan engkek. Dia tidak menjadi mukmin. Berarti saya ikut mengepokkan dia, menetapkan dia menjadi kafir yang saya bisa menghilangkan saat itu juga. Jadi keliru nak ngapain Islam kok adusnya keliru. Pokoknya sekali muni Islam, kalau pada Islam langsung saya syahadat. Saat itu juga. Masuk ketemu di terminal saat itu juga. Nah setelah itu nggak apa-apa kalau secara seremonial prosesi mandi dulu di masjid disekseni kiai-kiai misalnya Mustafa diundang ganti kegiatan macam-macam nah itu oleh terus terkenal di ini sing Islam no kan terus nama padahal Islamnya ketemu konco kernet zaman kiai-kiai main ketok ning masjid iku wong masuk Islam wis durung iku paham nggih engko di konco kerja mbok konco terus ada interaksi eleng-eleng. Itu hebatnya ulama, dihitung. Dia bisa mengislamkan saat itu juga. Kenapa ngongkon adus? Berarti ada waktu yang dia tetap kafir gara-gara perintah mandi. Sama dulu tentang kitab Bajuri, tentang kitab Sulam Taufik. Kalau ada orang kafir masuk Islam harus disyahadatkan fauron, apa? Fauron. Saat itu juga. Nah, saiki wong salah kaprah kabeh. Lho salah nang kelompok sing ra setuju tahlilan ziarah kubur ora apa-apa ra setuju itu bebas. Tapi udah arani kafir, gak mungkin bener nambah arani kafir. Wong lafat la ilaha illallah dadekno wong kafir dadi mukmin kok saiki wong mukmin dadi kafir. Kan ora cocok komentari yang nganggur tau polas pokoke aja muni kafir mesti salah lah, mesti salah tak jamin salah. Wis ketemu pangeran mesti salah. Kenapa kok mesti salah nak komentari kafir atau syirik? Mergo lafat ini dadekno wong kafir wae mukmin. Mosok lafat yang sama dadekno wong mukmin kafir. Mbok nalar piye wae wis ora iso. Lah iku pentingnya ngalim. Paham napa? Tapi kowe ora kena didukung mek fatwa kula ngene iki terus iki mau nakalas sing penting mukmin. Ya mulane bingung ngadepi wong fasik ku yo bingung. Ngadepi wong saleh goblok yo bingung. Mulane jare Sidina Ali, aku dadi khalifah susahku muk sitok. Qasama dzahri rajulan iku masyhur ngendikane Sidina Ali. Qasama ngetok dzahri ing geger ingsun sapa rajulane wong lanang loro. Yaiku jahilun mutanasikun wa alimun mutahaddikun. Wong bodho tapi ahli ibadah. Sing alim mergo wong bodho ahli ibadah paling rusak. Ora mbok bener roh karismatik, mbok bener roh goblok ya gak karuan. Penggaweane itikaf ning masjid, qobliyah, ba'diyah, salat sunat dilakoni dalail. Ketemu wong nak omongan hati-hati, jajal takoki hukum. Niki wonten ngeten yen cawe wedok. Wayu rondo anggere wong lanang seneng, cara jenengan sepundi? Paling kok mewah lonte zaman akhir fasik. Yo repot. Jajal takokno wong alim. Carane ngomong mesti solusi. Ono sing gelem rabi. Kula Mbah wis rabi ben ra fasik. Wong alim kesane uraan, tapi itu solusi carane ra zina yo. Dirabi. Ora ono nabi diutus kok ono wong elek dikomentari elek tanpa napa? Tanpa napa? Solusi. Tapi dene wong pancen wong bodoh. Tiap mlaku-mlaku ora wong katokan cekak neraka. Gak ono nabi ngajari wiridan neraka. Wiridan subhanallah Mbah, wiridan kok. Neraka zaman akhir rusak. Ora ono nabi mari wiridan zaman akhir rusak wong wis wiridan subhanallah wiridan kok. Zaman akhir rusak neraka iku warane sapa? Tapi dene soleh ora mbok percaya, soleh mbok percaya. Ora dunung, ora napa. Lah terus dinagomno iku fasadun kabirun alimun mutahatiku tapi wa akbaru minhu jahilun
mutanasikum. Rusak-rusak dunya nek ana wong alim fasik, tapi luwih rusak wong bodoh tapi ahli ibadah. Mulane kita bodoh ibadah mau banter-banter. Perkara ini kok karismatik, nak karismatik fatwa dideng. Harus biasa wae. Umumnya sholat qobliyah tok ya qobliyah. Ora usah qobliyah dhuwur 4 rakaat, ba'diyah dhuwur. Bener. Kena bodoh aja terus karismatik omongan hati-hati. Atok brawokan ben ketara kelirumu kok malah hati-hati. Kena hati-hati malah nak keliru gak ketara. Lah pas keliru urusan agama. Mengenai Habib Zain bin Semit ketika ngarang Al-Manhajus Sawi gak ada cerita orang ahli ibadah bodoh ngaji mbek kiai ini diterangno jenenge zina iku wong lanang bersetubuh mbek wong sing ora bojone. Dekne iku mau rabi mergo mau ngrumat. Akhirnya tuku khimar wedok dinggo pelampiasan saiki. Bareng takoi, lah kok lakon iku piye, Cung? Kan mboten zina, niki kan mboten wanita. Maksud ini kan ndak manusia, padahal takrif zina iku berhubungan intim sama manusia yang tidak istrinya. Ini kan tidak manusia, maksudnya khimar kan tidak manusia. Piye ge jajal saking bodoh, tapi ahli ibadah. Mulane jare Habib Abdullah Al-Haddad ngarang Nasihatul Diniyah iku akhire wabil jumlah fal jahlu ra'sus syurur kulliha wa ra'sul balaya fid dunya wal akhirah. Elek maksiatku sitok yaiku bodoh. Elek maksiatku dari beliau itu bodoh. Utang enggak apa-apa, BPKB kesita ora apa-apa. Pokoke sementing enggak bodoh. Lho mergo nek bodoh kayak mati, mau utang terus gak kreatif mati tenan bojomu malah perkara kan. Mulane hati-hati ya, kalau baleni malih iki. Zaman sahabat itu sepakat, wong kafir 70 tahun, cek 80 tahun agar nglafadzna la ilaha illallah ya berarti mukmin. Terus nek mukmin dijamin yughfar lahum ma qad salaf. Mulane jare sahabat ma qaulukum fi arja ayatin fil Quran. Cara kowe ayat paling memberi pengharapan ayat apa? Mereka menjawab qul lil ladina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Wong kafir sing lafadzna la ilaha illallah yughfar lahum ma qad salah. Lah saiki kowe mukmin bedina salat, nak salat ya asyhadu alla ilaha illallah, nak sing khusyuk ya bariku wiridan la ilaha illallah nganti ping 100. Wes malah kondang. Tapi muridnya oleh mirip loh, mereka wajib. Orang terus wajib, malah repot nanggur ape, terus wajib repot. Alim wajib ape, terus wajib alim gue, malah loro gue. Iku penting kalau atur gue. Mulane Imam Suyuti ini kita ulama ahli sunnah zaman dhisik. Nafsiri hasanah gue la ilaha illallah. Nafsiri sayyi'ah niku sirik. Orang kok hasanah semua kebaikan boten, karena semua kebaikan tambah la ilaha illallah tidak diterima. Dieling-eling nggih. Sampeyan kudu yakin, enul yakin nak nabi sing gawe aturan angger wong lafadzna la ilaha illallah mesti menjadi mukmin. Itu aturan yang dibikin nabi. Sebab itu apapun kecewa kita ambek wong sing misale tahlilan kira cocok. Muni ra cocok wae, tapi aja geman ke darani sirik utawa kafir. Piye-piye sing lafadzno kalimat sing dadekno wong liya iku ya soal ra cocok ya gak apa-apa, saling kritik gak apa-apa, bagus. Cara Imam Ghazali cek sugeng mbok undang tahlilan ya ora mesti gelem. Mergo ndekne mulang santri ini, tahlilan cukup Mustafa, tapi kan ra geleme ra perkara mesti nentang. Tak mulang pondoke cung, mulang asbawan nadzair. Lah sing tahlilan Mustafa wae. Jenengan mau sing tahlilan, ya nek ono sing mulang asbah kuwe, wah mboten saged. Nah, akhirnya ya mungkin ae ra gelem cuma alasane mulang. Lah kula teng narukan teng desa kula nek diundang tangga wong mati 7 dina ora ono sing wani ngundang. Mesti pisan Pak kula teko. Mergo hakul jar. Biasane angger malam pertama niku undang kula. Gus kula aturi tahlilan dalam pisan ya. Nggih. Pertama apa terakhir? Kadang ono sing terakhir harus sing pertama. Ya butuhe ngoten. Kowe anti tangga ya ora oleh, kula di pondok ora mulang ya ora oleh. Pokoke tak nego sik pisan ya. Terus jo suwi-suwi. Komandine aku iku nak ra suwi tak omong. Mergo agar kesuwen wong mari bosen. Wong kok bosen la ilaha illallah. Lah iku nak wong bosen iku kemungkinane loro, sing disalahno sing bosen utawa mudine sing kesuwen. Tapi aku nyalahno mudine tetep. Mergo napa? Kemungkinannya kan dua.
sing ngrungokno ati elek sehingga ra kuat suwi utawa mudine kesuwen suarane elek sehingga wong bosen. Ya mudine iso kiai semacam. Nah cara kula kemungkinan terbesar sing salah iku sing kesuwen. Mergo Nabi nate Mu'ad bin Jabal ngimami suwi. Terus wong tukang angon unta iku lapor Nabi. Mestinya kan kemungkinane dua. Sing ngangoni salah. Wong dijak salat suwi kok gak gelem padahal nak jagongan suwi. Tapi nyatane Nabi ngalahno Mu'ad. Atat nak salat suwi-suwi sakake wong-wong. Oh gak nyalahno sing tukang angon niku. Berarti ana tahlil suwi ana bosen sing salah. Mudine nak delok kias niku lho. Tapi kok jangan aku, paham. Niki ra kula wong sing roh perbandingan hukum. Ora oleh suwi-suwi wong kok mbok bosenno mek kalimat tauhid. Dan aku hadir misalnya kowe wong alim terus hadir nangis ya kowe hadir lah ngomong. Ngomong rapati paham kan rapati hadir. Malah teng jarak ulang disebut mbah ini yang mimpin tahlil langsung Masya Allah suwi. Apa mana nak pengumuman ini ada ataqah somadiyah baca la ilaha ping 10.000. Wah malah dikerawuki tok jagunge pros. Sing anake maca nangis wong bapake sing mati. Lah sing wong liya sing ra diurusan. Ya ini nangis untuk order lah sing liyane. Ya ini tapi isin tapi ra semangat. Didelok wong akeh. Ora menawa tak omongin aku dudang terang-terangan. Aku nak ra tenanan ke protes. Tenanan aku kuwatir ibu-ibu mergo mudahana. Undang aku kudu cepet. Ya wis penting jenengan rawuh. Pimpin dalu ping 10 bar. Pikiranku tak omong mulai-mulai wae pisan wis sing ngulangno kafir 70 tahun. Ra ono syarat ngilangno kafir kudu lele-lele ping 100. Itu wong cangkem Gus urusan ngene kok mbok alimno lho ora iki hukum. La ilaha illallah bisane langno kafir 70. Tahu. Wah ya Allah, mana jangan wong alim. Iki cerita kira usah anut aku. Tapi kira anut aku anut sapa masalah hukum. Wong takbirku jelas, referensine jelas. Wong sak dunya mesti setuju be aku. Sing alim lho, asal alim mesti setuju. Nek setuju ora alim. Itu jadi konsensus ulama mulai sahabat ila yaumil kiamah. Mangqala la ilaha illallah senajan to marratan wahidah iku sorol kafir musliman. Nek sorol kafir musliman yughfar lahum ma qad salaf. Mbok ning neraka 1000 tahun tetep ditokno pangeran mlebu napa? Swarga. Mergo pola la ilaha illallah. Jadi sampean kudu yakin. Karo dene malaikat ora bakal wani la ilaha illallah. Sampean tenang ae. Mulane masyhur. Nak ana wong ketemu pangeran nggawa salah dokumen iku madul basor sepanjang dia melihat itu ada bendelan-bendelan jumlah kesalahan dia. Semadul basor. Jadi ada dokumen sing wis dikepak pangeran teng bitaka semacam napa dokumen kesalahan wis di pokoknya berkase iku sak peti-peti iku didelok wong iku madul basor sepanjang dia melihat hanya ada dokumen kesalahan. Entah dene fa'isal abdu habis dia. Pas dia putus asa kata Allah bala ya abdi kowe tenang ae innalaka indi hasanah kamu masih punya kebaikan satu yaiku kowe tau nglafadzno la ilaha illallah secara ikhlas itu tak tompo. Malaikat diundang malaikat timbang semua kesalahan dia timbang dakok kafatil mizan la ilaha illallah dakok sitok njompat menang la ilaha illallah jare pangeran kowe wani lafadzku dikalahno mbek salah. Betul wah antum Gusti mosok ana lafate jenengan. Wah, mulane kula tuh menang mau di teng akhirat aku wis duwe ilmune. Malaikat tak tantang kowe wani, aku tahu deres Quran, tahu nglafatno la ilaha mbok kalahno mbek salahku. Wong salahku warane setan pasti wis mlayu ra tanggung jawab. Gak mungkin ana lafaz la ilaha illallah kemudian apa malaikat berani mengalahkan kalimat. Lah melane disebut alhamdulillah mil al mizan. Makanya Nabi nanti ngendikan subhanallah mesti tamlaul mizan wa tamla'u ma bainas sama'i wal ard. Wong sing lafadzno subhanallah mesti timbangane bek. Lan iso ngebeki langit mek bumi. Logikanya gampang. Enggak mungkin malaikat berani mengalahkan lafaz sing ana subhanallah. Lah soal kesalahan yang banyak. Lho iki kan provokasi setan. Setan dhewe pasti ku melayu. Malaikat ora wani menangno kesalahan. Nah malaikat namanya menang kesalahan padha karo ngene. Zaid itu salah, Rogen itu salah, Mustafa bener. Terus malaikat tak takok, iki bela wong bener wong salah. Mesti jawabane bela wong
bener. Dan sebenarnya malaikat tak warai, kena ketemu malaikat omongi. Malaikat, lafat Allah mbek liyane ke milih di, milih Allah ya wis menangno iku wae. Nak wani lho kowe ya sebenarnya. Jadi kan sebenarnya nak dihisab. Malaikat aku takok, lafat Allah mbek liyane wujudi. Ugul di. Dia nak muni ugul liyane ora malaikat ke. Malaikat juga bloke ngono. Mesti malaikatnya jawab ugul Allah. Terus dawuh Kanjeng Nabi, "Itsla yaskulu ma'allahi syai'un." Karena tidak mungkin sesuatu bisa mengalahkan Allah. Sebab itu kemusyrikan 70 tahun ya akan sirna dengan kalimat la ilaha illallah. Karena tidak mungkin kalimat ini kalah dengan kekafiran di masa lalu. Pun sampean kudu yakin tapi ojo dadi fasik tak wani. Paham ya, ojo dadi orang bariga aman fasik kae sementing lafadzno. Lah iku jenenge fasik iku. Iku gale wong seneng Quran terus dadi fasik. Mulane wong seneng Quran kon donga waj'alhu li hujjata ya rabbal alamin. Allah maj'alil Qur'ana hujjatan lana wala taj'alhu hujjatan alaina. Nah, karena ada potensi kita justru dapat laknat karena kesalahan mengkhidmati Quran. Sama, kita jangan sampai mendapat laknat justru karena kita memanfaatkan la ilaha illallah. Jadi semua ilmu itu kan potensinya hujjatan lana, menguntungkan kita, atau hujjatan alaina. Wah, jadi wong alim itu potensinya manfaati wong mulang, tapi potensinya jadi ahli neraka. Terus kaya raja didang-diding ngongkon wong, nek ora gelem dipasutno kuala. Semua atur-ngatur wong alor ngidul. Nah orang wani guru kuala ngono terus kegiatane. Iku wong alim tafsir ono ribet deh. Tapi nek wong alim ikhlas tenan semua lang bar yo bar urusane dhewe-dhewe sing ngene mulang yo tugas. Kowe bar mulai yo tugas, nyen kongkon bojomu nek ora mulai wedi macam-macam. Wis ngono ae ora usah. Hanya ikhlas ya angel Kang, tapi dilatih ikhlas itu ya angel. Mane jare Sufyan Ats-Tsauri kan apen ikhlas mulang terus bariku lali wis. Nah iso aja kenal murid itu. Sufyan Ats-Tsauri ku wong sing mau kenal jenenge murid. Kenal jenenge mau takoki lha kenging napa? Aku nak kenal iku mari kepikiran ngongkon. Dadi nak mulang bar mulai. Pak Ustaz kula jenenge iki lali deh. Mulane tahu ndekne iku kelaparan saking sing. Kelaparan ra iso mangan niku mororatan jaluk duit wong takoki kowe tau ngaji kula sinten yang mriki sebutan ati ngaji jenengan nak ngono aku aja nulung aku kuwatir ku imbalane kowe ngaji aku nanti ngono saking iki sinten Sufyan Ats-Tsauri suatu saat ini kecemplung sumur nih sumur gak ono banone ya kecemplung sumur tapi ya ulama yo kadang dimulehno pangeran yo tolong wong ora ono sing nulung tolong kowe tau ngaji aku nggih nanti ojo agar wong wancane kabeh wong nate ngaji dene. Sesuk ana murid sing pinter golek wong beduwi ora tau ngaji. Iku lho guruku kecemplung. Ya ditulung sing tau ngaji gak gelem. Beduwine teko. Ayo tak tulung kita tau ngaji. Aku nak kowe ora ngaji bar. Ya terus ditulung. Dadi wong Joko ikhlas ku nganti ngono. Mulane kula jenis kiai sing ra seneng kenal sampean, ora ditakdir Mustofa ketak-ketok raine ngono wis. Niku mutor niku napa? Mutor. Lah ora kenal piye ketak-ketok susah ora kenal darani pelupa. Dadi akhirnya terpaksa kenal. Tapi niku mutor napa? Mutor. Mergo terjauh Sufyan Ats-Tsauri ngandani Imam Syafi'i. Kowe hasud mbek wong ya mesti wong sing mbok kenal. Engko kowe kecewa ya mbek sing wong sing mbok. Kowe iso kecewa mbek wong sing ora kenal. Kowe iso nuntut mbek wong sing ora kenal. Lah nek kowe dadi guru rawan kecewa ya carane aja kenal. Nek kuwatir nuntut carane aja kenal. Mergo awal nuntut mbek kecewa mergo kenal. Nah, tapi wong kok ngakoni kok Sufyan Ats-Tsauri ya ora iso. Kulo wis paro-paro ngono. Ya tapi murid ke kenal kabeh mesti mbok organisasi. Kadang nggih kegiatan terus ngambil selisih semacam-macam. Mbok haram lo iku halal, mbok halal lo iku dadi kegiatan. Ya akhirnya kene yo menengah wis. Mbok ngono Gusti lana amaluna walakum amal. Mbok terserah pangeran. Tapi banyak ulama sing jaga keikhlasan sampai kados sinten? Sufyan Ats-Tsauri. Yang kedua Uwais Al-Qarni itu masyhur. Uwais Al-Qarni kalau ketemu orang terus dia diketahui wali yang paling afdol saat itu kan Uwais Al-Qarni, itu hadis sahih afdalul qurun Uwais Al-Qarni. Itu Sayyidina Umar itu dipesan Nabi, ya Umar, suatu saat di antara umatku ada orang yang doanya mustajab.
Dia namanya Uwais Al-Qarni. Dia orang Koren. Dia punya ibu, dia tidak haji karena ngrumat ibunya. Nah terus saya tahu dia karena apa ya Rasulullah, alamatnya apa? Dia punya baros, punya penyakit begini-begini yang dihilangkan Allah kecuali mau dirham, kecuali satu keping mata uang. Terus pokoknya dikasih alamat, terus akhirnya Uwais Al-Qarni itu diketahui oleh Umar ketika dia haji. Jadi uang nak dalile fakir wanut Uwais Al-Qarni, Uwais Al-Qarni fakir lah niku napa? Haji eling-eling fakir lah niku napa? Haji ora kok koyo fakirmu terus bener-bener fakir maksudnya terus. Ya Jumatan ae nak fakir. Dan kajine wong fakir napa? Tapi masalahnya sing sugih lah berkaji ya Jumatan. Dadi tetep kalah pirang poin. Nah nek ben menang wong sugih rasa Jumatan, kowe wis kaji tenan kok. Jumatan yo repot. Walhasil terus Uwais Al-Qarni itu jari Umar, kamu sering kesini kita saling berdoa. Uwais Al-Qarni tidak mau. Kalau saya sering ketemu Anda, saya pasti mudahan kakean basah basi. Sudah ini pertemuan kita terakhir. Dan saya pastikan saya meskipun tidak ketemu Anda, saya tetap mendoakan Anda. Ya memang itu resiko kenal itu mesti basa-basi. Itu ulama-ulama dulu. Kalau sekarang wis taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya kan, wis macam-macam. Tapi kegedeng ulama itu iso gedhe kowe lare apik. Kowe ndak melok ngritik ulama, lha kowe sapa? Wong kowe ora ulama ya ora apik. Nak padha ulama ngritik ya ben saling kontrol itu bagus. Mulai dulu ulama itu saling enggak sama. Mergo ikhtilaful a'immah rahmah. Misalnya sampean tak bedhei. Ini yang sensitif, yang urusan selingkuh. Ada orang zina, Zaid zina sama Sri misalnya. Sebelum nikah sudah kumpul kebo. Terus kemudian Sri itu hamil. Kalau menurut Anda itu Zaid rabi dengan Sri sebelum hamilnya lahir itu boleh apa enggak? Enggak kalau ada di sini. Kalau pacaran kecelakaan hamil itu dikawinkan apa enggak? Dikawinkan kan ada di sini. Kau setuju Mas? Setuju hamilnya atau setuju kawinnya? Apa? Oh dikawinkan, tidak langsung. Setuju mah? Dikawinkan. Itu alasannya masuk akal. Nah, dikawinkan tuh harus sama yang menghamili atau orang lain? Menghamili itu dikawinkan. Kalau yang menghamili minggat, boleh nggak dikawin orang lain yang tidak menghamili? Lawan sembeli gak boleh. Nah cara kowe Mas? Boleh, cara saya boleh. Cara kon? Enggak boleh. Yakin? Loh, kada dek lagi kono bingung kok. Mulane mergo khusuk iku dadi. Semua ulama itu berpendapat boleh. Karena orang yang hamil tanpa nikah sahih itu tidak punya iddah. Iddah itu kalau ada nikah sahih. Kalau ada nikah sahih maka iddah. Nah, dengan dia kawin itu artinya Anda menjadikan dia yang punya tradisi seks bebas, maniak seks, menjadi seksnya syar'an karena nikah. Nah, kalau alasannya halal itu karena supaya tidak zina, supaya nikah, dinikahi yang menghamili atau enggak itu sama-sama boleh karena supaya cepat halal. Sama itu juga ulama fatwanya gitu. Kalau Anda menghalangi nikahnya dia, berarti Anda membiarkan dia dalam perkempulan perkawinan Loh, kalau nanti ngalami loh sebagai kiai. Misalnya begini, ada wali murid, walinya nikah, sowan saya, Gus, saya ini punya anak. Sekali-kali tak ajak senam fikih, zaman ngaji tasawuf, mau kena anda leloh dakhalal jannah, wes yakini tapi rasa fasik. Gus, saya itu punya anak di Malaysia, gini-gini sudah pergaulan bebas, sing lanang bawa Malaysia, bawa Batam, gus aku ora roh, raine ora roh. Pokoknya walhasil iku sakniki anak kula sadar juk ngawekno. Dia datang ke saya kalau nggak salah itu hari Senin. Ya wes saiki dikawekno tak. Sing lanang ono, wonten Gus. Kowe bapake asli? Nggih, kula bapake asli, bapake cawe wedok. Ya wes kawin saiki. Tolong dinongkas Gus kawin ya siap-siap. Masuk kemis aku dosa gede, saiki nak gelem. Pas niku kula badhe jamaah asar. Terus kula rasa jamaah, gak usah jamaah saiki kawin. Kok ini Gus kok aneh. Kowe ora rasane dudu ngalim goblok sanot ta. Kalau teorinya sama seperti itu.
Dengan dia tidak kawin kok gandengan meneh, gonjekan meneh, soalnya bengine kelon meneh. Berarti Anda menzinakan anak itu dalam sekian jam. Dengan kamu kawinkan saat itu kelone kok bengi wis halal, goncekane kok sore golek bakso wis halal. Sampai seperti itu resikone jadi ulama. Yo loro tenan dadi ulama. Dan itu antar ulama ma'ruf, tahu. Jika antara ulama punya sandi, ono wong dikon kawin ngono kok dijanjeni seminggu gelem, mesti antara ulama ngerti, mesti goblok gitu. Iya, kalau kan Anda memberi waktu seminggu, artinya membiarkan dia dalam seminggu. Iya, kalau sampai kelon ya zina, nak ora ya haram. Kowe bayang kok sekelek to, Mus. Udah ini terlatih sudon, jadi. Ya zina tenan. Ya, artinya kan antar orang alim tahu, misalnya ada orang kok jawab, ya nggak apa-apa seminggu lagi. Wah itu antar orang alim mesti F-nya adalah berarti ada waktu seminggu yang dia mungkin malamnya kelon lagi, atau kalaupun tidak kelon geruduk-geruduk lagi. Dengan kamu kawinkan saat itu dan semuanya mungkin saat itu karena yang minta walinya cawe itu, sing lanang wis gel, kan tidak ada hambatan sama sekali. Lho kalau kelas sampai jamaah ras itu, mun komat nih, lu buat jamaah rian, aneh-aneh gitu. Saja nih gak apa-apa, saya ke ekstriman gue jamaah sih, gak apa-apa, karena rino-rino tak apa-apa maksud. Tapi nak ngliwati sewengi bahaya kan? Bahayanya adalah di malam itu ada kemungkinan apa mas? Dene tak jasudan pinter, terlatih. Wong alim, makanya antar wong alim mesti konangan, gak iso kang antar wong alim ketutupan. Pemenang teng Rembang, wonten Sarang, wonten Lasem, akeh wong alim-alim. Tapi antar wong alim ketahuan betul. Mulane antar wong alim duwe sandine. Piye terus diputus nabi langsung kawin ya alim berarti. Wes udah ngertiin. Mulane kowe tiru bebo paling gak kan wong berarti alim. Itu yang kalau yang menikahi itu yang menghamili itu disepakati ulama boleh. Tapi tadi kan ada masalah yang kalau yang nikahi itu orang yang tidak menghamili. Itu rata-rata madhab kita mengatakan boleh-bolehnya karena mengakhiri zina. Ya soal anaknya tadi, bahkan di kawin yang menghamili pun tidak nasab ke bapaknya karena produk tidak nikah apa? Tidak nikah sahih. Nah itu pertanyaannya ya seperti itu. Tapi kalau yang dinikahi orang lain, memang banyak ulama mengatakan jangan. Tapi artinya jangan itu bukan berarti tidak sah. Jangan itu sebaiknya jangan. Memang ulama kadang yang ngeper muni orang komuni rasa tapi bilang apa? Jangan tapi nak kayak gini malah dicurigai gitu. Lo nak wongnya ayu kan bahaya, gue dicurigai elek apa maksudnya. Jangan piye kan gak jelas. Nah itu kitab Mizan Kubro, kitab yang dikarang Imam Syaroni itu membicarakan itu detail. Bahkan beliau punya sanad ila Rasulillah bahwa saat itu Nabi komentar orang yang sudah nikah kecelakaan sudah hamil, kemudian Nabi dikasih tahu bahwa sekarang sudah nikah. Itu Nabi ngendikane itu unik. Alhamdulillah Nabi senang qad kharaja min sifahin ila nikah. Bagus dua orang itu sudah keluar dari tradisi zina sekarang ke tradisi nikah. Dan Nabi tidak menghentikan rajam, tidak menghentikan had. Itu menunjukkan bahwa tidak semua dalam sejarah Islam itu semuanya diperlakukan sama. Nabi mau komentar qad kharaja min sifahin ila nikahin. Dua orang ini sudah keluar dari tradisi zina ke tradisi nikah. Nah, sama misalnya Anda sebagai orang alim Senin asar itu dikon nikahno, Anda tidak boleh jawab sesuk-sesuk mawon atau hari Kamis karena ada 2 hari atau 2 malam yang potensi. Nah jadi Mustafa langsung ora potensi ini mun bahasa kula luwih sopan ya lebih berperadaban.